Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Trimakno ingkang kula hormati, Simbah Imin ingkang kula hormati, lan ugi Bapak Ibu sedaya ingkang sangat-sangat kula hormati. Sami sehat sedanten nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, wonten ing kalenggahan wekdal menika kula panjenengan sedaya kepareng manunggal makempal wonten ing punden Ngepung mriki ingkang pelajaranipun kanthi rasa puji syukur wonten ngarsa Gusti Allah dene wonten ing kalenggahan wanci menika kula panjenengan sedaya tasih dipun deparengaken dipun paringi kesehatan kenikmatan ingkang satemah saged panggihan wonten ing kalenggahan wanci menika. Amin. Ingkang pelajaranipun panjenenganipun para bapak para ibu wonten ing wanci menika dinten Jumat Wage kaleres wonten ing wulan Sura. Kula panjenengan sedaya kempal menika satu tujuan menika kepareng ngaturaken raos panuwun dumateng ngarsa Gusti ingkang Maha Kawasa lan ugi kepareng mengeti ambal warsa utawi wetonan dusun Ngepungan lan ugi kepareng ngintun doa dumateng para leluhur kalangkung Raden Mas Said Samber Nyawa ingkang wis kepareng maringi tenger dusun kula panjenengan sedaya duk rikala semanten. Dados wonten ing papan menika Kanjeng Raden Mas Said kepareng perang gerilya nggih wonten ing taun 1752 ngantos 1757. Nika sejarahipun napak tilas Raden Mas Said mila wonten ing Ngepung Sari menika sakjroning Kecamatan Jatipura di antara 10 yang ada hanya Ngepung Sari sing jenenge ora nggo jati. Mila nika sejarahe mekaten dados wonten ing wanci menika estu kula panjenengan sedaya mung karek nglungguhi klasa gumelar ingkang klajanipun kula panjenengan sedaya kedah emut kalian sejarah ingkang lumampah wonten ing dusun Ngepungan ingkang kaperang Wetan Pungkulon Kepuh rikala semanten lan dados desa ageng Desa Ngepung Sari. Kanthi menika estu kanthi kula panjenengan sedaya wonten ing wanci menika makempal wonten ing papan mriki estu warga Ngepungan sae Wetan Pungkulon Kepuh estu tansah manggih karukunan nggih Pak Bu nggih. Dados nika manunggalaken kula panjenengan sedaya sing tunggal oyot antarane ing wewengkon dusun Ngepungan utawi ingkang kaperang dusun Wetan Pungkulon lan Kepuh. Ingkang klajanipun ing manggih tentunipun pamaos sing doa badhe kepareng kapimpin Bapak Trimakno mungke wala mangke raketang sapadha mangke idian dumateng para luhur kalangkung Raden Mas Said Samber Nyawa mangke kasumandhaken urip sedayanipun mangke ngurakapi dumateng kula panjenengan sedaya satemah warga Ngepungan estu-estu ing mangke manggih ayem-ayem tentrem tansah kajalin karukunan kegotong royongan lan kesaenan ing samukawisipun saged mangke kabagyan kamulyan ngantos prapteng daning mangke. Amin. Estu nika kanthi ikhlas saking raos pangraos penggalian musrik ingkang baken kula panjenengan ngemutaken sejarah lan kintunaken doa dumateng para leluhur ingkang sampun sumare mugi mangke kesaenan wonten ing papanipun satemah mangke manjing kasuwargan ing bidangipun. Bilih ngaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.